Adine gelem gowo. Gaya ape gaya. Bose yo lali lho. Asli goyangan itu. Harus rono loh. Geret.
Guys, gara ta iki kok. Wis ora ro. Ayo Pak mana Joko Pak. Ora iki pati lho. Lah bola jalan wis sing pinter jalanan. Hati-hati. Ayo cari dong. Ya. Ayo ngobrol sekitar politik binangan ini. Ayo, hati-hati. Aku tuh mas, kacang-kacangan bang. Aku kayak nonton videomu, tapi lali. Aku sing fokus Mas Bejo sama Mas Loro. Ayo nih, Saya Mas hati-hati. Alul lah. Saya Mas Alul. Sing pencak, Iya pencak. Sing iku iki Bejo. kayak nonton aku deh. Mati Mas aku. Di kenean monet hilang. Orang naik konten ini. Mari channelku sing mati ku suwi lho. Biyen iki kontene alah wis jibuan-jibuan lho Mas. Itu Re-upload. kena duplikasi mati Januari kae. Tapi untuknya iki sitok sing monet loro. Seluruh, orang kabeh. Aku siji anu konten. Apa Mas? Kurang wakan. Apa? Aku channelku siji, kurang wakan. Apa Mas? Nov Studios. Nov Studios. Oh, ala ya tahu. Anyar Mas. Main aja nang film. Konten ngene wis ora ada. Ini iki pakai konten saya iki. Kokean. Pol, pakaian nanti. Ini cedil-cedil tepuk tangan tuh mas aku. Ayo. Mundur apa, Le?
nomor 40. Tepuk tangannya, ayo. Anak video sih. Anak mudra, anak mudra. Ini si viral di sini. Viral di sini lah. Anak mudra. jadi ngomong. HP ayo anak itu. Bawa lele. Gendongan wi, gendongan ono. Assalamualaikum. Tahu panu-panu iku. Ora muni iki lho. Jinso. Jinso. Bel-bel cio piye jare? Jinso. Jinso. Ya cara apa iki? Ora krungu nyatu. Wes bantuku. Mantenan, mantenan. Lah tugune kae no. Oh, betul gua gambar ketek. Lah ayo ketek. Persis kowe lah, Pak. Lah iya. Ayo. Ayo, ketek. Kedai sih bergas loh, ini loh. Bergas, ngadep. Kedai, ini loh tawarai, ayo musrik. Ayo, Pak Lim ra gabung. Ayo. Ora kendane kok roh kete kowe ya. Iko mau kayak tahu marah tahu bah. Dan ambunan.
Pikirno sih, cuy. Pikirno sih. Kono sih lu. Bada. Aku ya senggak. Ora iso senggak. Erek ora. Erek ora.
Pol. Goyang pol. Orang deh. Siapa kita? Orang itu ngegangnya lagi sikile loro lo, sikile aja banter lo. Pas. Balik. Nah. Sego soto. Satukan.